Bismillahirrahmanirrahim. Wa nukila al-Asqalani anna mahabbatallah kismani fardun wa hiya utai fardu iku al-ba'isatu kumrika alam tisali awamiri ing atase nglakoni piro-piro perintah Allah wastina binawahihi lan ngedoi larang-larangane Gusti Allah. Waridho lan ridho biqadrihi kelawan takdir Gusti Allah, pepestane Gusti Allah. Wanadbun lan sunnah wa ya utai mahabbah sing sunnah iku ayu wajiba arpento nglanggengno sapa wong ala nawafil ing atase pira-pira sunnah wa yastani kuat ngedoi sapa wong asyubhata ing syubhat. Niki bab napa niki bab mahabbah utawi seneng kalih Gusti Allah. Seneng kalih Gusti Allah ngendikane ulama mahabbah nunggone Allah niku ana rong perkara, siji wajib, loro sunnah. Jadi mahabbah sing wajib niku napa? Wahia al-ba'isatu alam disari awamirihi. Maknanya sing wajib iku sampeyan iku nglakoni perintah-perintah Gusti Allah. Jadi setiap perintah-perintah Allah niku sampeyan niku lakoni, salat, zakat, haji. Sing wajib sampeyan lakoni. Iku berarti mahabbah sing fardu, sampeyan wajib. Sing nomor loro mahabbah sunnah. Yaiku mahabbah sunnah niku sampeyan niku nglanggengno perkara-perkara gak trima wajib tapi sunnah, kaya rawatib, kaya meleh bengi, kaya apa ngedoi syubhat iku kedah sampeyan niku doi. Iku apa mahabbah sing napa? Sing sunnah. Lah saniki ngendikane ulama malih dengan Al-Quran dipun ngendikano wa allafa baina qulubihim. Jadi sing paring mahabbah utawa rasa demen tenggene jenengan niku murni peparing sangka Gusti Allah, diwehno wong-wong sing dikhususno karo Allah. Ya, jadi mahabbah kersane Gusti Allah diwehno nanggone wong-wong sing khusus ora umum. Iku napa? Mahabbah utawa seneng nanggone apa? Allah seneng karo kawulane, kawulane ya seneng karo Gusti Allah. Lah kedadian ngene iki ora iso mogoleh. Lau anfaqta ma fil ardi jami'ah. Senajan awakmu ape tuku seneng kelawan donya saisine iku ora ngarah iso. Jadi seneng iku peparinge tus saka Gusti Allah. Ya sama nangan-nangan tus. Lah tapi senenge Allah iki sampeyan iku iso ana alamat-alamat tertentu sing iso ndadekno awak dhewe ku ngrasa seneng karo Allah. Sama disenengi Allah iku ana alamate. Jadi Gusti Allah ku duwe iradah. Gusti Allah ku duwe napa? Kersa. Kersane Allah macam-macam. Allah ngersakno gawe garangan. Allah ngersakno gawe sapi. Allah ngersakno gawe keapian. Allah ngersakno gawe sing elek-elek pemane. Iku kabeh kersane Gusti Allah. Lah kersane Allah sing digandengno karo nikmat. Kersane Allah
sing digandengno karo nikmat. Kaya sampean sehat, sampean duwe duit, sampean iso macul, sampean iso nyawa, macem-macem. Iki jenenge kersa sing digandengno karo nikmat, iku jenenge apa? Rahmat. Jadi kersane Allah sing disambungno karo nikmat, itu jenenge apa? Rahmat. Lah kersane Allah sing digandengno ambek perkara-perkara sing elek, kaya siksa, kaya macem-macem, kaya pokoke sing elek-elek, iku jenenge apa? Jenenge ghadab. Apa? Ghadabe Gusti Allah. Iki padha kersane. Lah Gusti Allah nek irodai iki, kersane iki diwehno wong sing khusus. Ya wong sing khusus maknane lah iki jenenge napa? Mahabbah utawa apa jenenge iku senenge Allah sing diwehno kawulane. Jadi khusus. Jadi wong sing diwehi nikmat Allah mesti untuk rahmat, tapi belum tentu untuk mahabbah sangka Gusti Allah. Ya. Jadi ku senengane Allah, senenge Allah, kersane Allah. Jadi wong sing diwehi duwe akeh, pangkat dhuwur, iku rahmat, duwe rahmat Allah. Tapi iku urung mesti jenenge mahabbah. Lah mahabbah iku diwehno wong jalure jalur khusus. Mung diwehno wong-wong sing dikersakno karo Allah. Salah siji alamat wong disenengi Allah, wong mau seneng karo apa sing disenengi waline Gusti Allah. Kalau ingat dipun critakno, wong kok seneng Gusti Allah, berarti kudu seneng karo wong sing disenengi sapa? Gusti Allah. Lah wong sing seneng karo wong sing disenengi Allah, berarti wong mau kudu seneng karo apa sing disenengi wong sing disenengi Gusti Allah. Manane amalan-amalane awak dhewe kudu seneng. Jadi alamat sampeyan untuk mahabbah sangka Allah iku alamatnya napa? Salah sijine sampeyan iku nyenengi perkara sing disenengi waline Gusti Allah. Ya, kaya sing disenengi Gusti Allah, waline Gusti Allah umpamane senengane apa iki jenenge kumpul-kumpul ngaji. Sampeyan seneng karo kumpul-kumpul ngaji. Lah iki berarti sampeyan untuk alamat disenengi karo Allah. Nek sampeyan disenengi karo Allah, iki berarti jalur khusus kasangga Allah, irodai Allah, kersane Allah sing diwehno wong-wong sing mung dikersakno karo Gusti Allah. Jadi sampean sakniki niku harus berbangga. Wong kono-kono iso macul, awak dhewe ya iso macul. Wong kono-kono tuh duwe, awak dhewe rakitan sithik ya duwe. Ning nyatane awak dhewe diwehi kesempatan mlebu di jalur khususnya Gusti Allah, yaiku napa? Rupa ngaji. Lah nalika wong wis disenengi karo Allah, nalika wong wis disenengi karo Gusti Allah, Gusti Allah ku bakal ngumumna karo malaikat, "Kat malaikat kandhakno aku seneng karo cah kae. Aku seneng karo bocah kae." Akhirnya malaikat itu bakal ngumumno kabeh nang ngene langit, ngumumno bahwa Gusti Allah seneng karo wong kae. Maka kamu wajib mencintai wong sing disenengi karo Gusti Allah. Jadi maknane wong nek gelem ngaji, maknane disenengi sekabehane penduduk lah.
lan bakal diparingi wong mau iku keramat rupa apa? Iso ditampa karo atine menungso. Gampang ditampa karo atine menungso. Jadi umpamane sampean iku lagi crash itu apa? Crash itu ya crash karo tanggamu, crash karo kancamu, crash karo macam-macam. Awakmu pengen untuk simpati wong sing mau crash mau, ya, sing mau crash mau lho ya. Iku berarti bicarane sampean saya nyedak mara Gusti Allah lewat perkara sing disenengi karo Gusti Allah. Ora usah nganggo suap duwe, ora usah. Mergo nang Qur'ane lau anfaqta ma fil ardi jami'a wa jenenge ma allafa bainakum. Kelamun diparil mau dhuwitmu kabeh iki lho mau wehno wong. Wehno wong kabeh dhuwitmu kabeh. Bres. Ora mungkin dia akan tumbuh rasa cinta. Karena cinta itu murni sangka Gusti Allah jalur khusus. Makanya gak iso mau suambek duwe ora iso. Kowe iso nampa duwe DPR iso mau tombo nek ora krana seneng. Krana apa? Krana sampean kepengin ngopi medan ya ta. Ora krana seneng. Seneng ku beda maneh. Kowe diwehi calon 10.000 ya biasa, 50.000 biasa, 100.000. Tidak mungkin akan menumbuhkan seneng. Iku mung nafsumu dhewe kepengin tuku rokok ngono ya. Gak iso. Mulai iki dalam khusus. Lah makanya jangan lagi crash ambek penduduk bumi. Crash karo penduduk bumi, maka carane piye? Sama nek kepengin disenengi karo penduduk bumi ditampa berarti sampean saya nyedak nanggone perkara sing disenengi Allah. Salah sijine ngaji, salah sijine nyenengi kiai, salah sijine apa jenenge iku nyenengi para waline Gusti Allah. Wis itu ku seneng. Mergo seneng iku iradahe Gusti Allah, ora iradahe menungso. Paringe Allah itu paringe menungso. Makanya jenengan niku sakniki niku pokoke kudu alhamdulillah mok kenceng. Mergo piye-piye lah ngaji ku perkara sing ora iso diselaki apike. Ngaji ku ora iso diselaki apa jenenge apike. Kowe niat elek nanggone ngaji niki karo Gusti Allah dibela. Kowe nanggone kene mung trimo niat mung pengen delok masjid ora apa-apa, ora niat ngaji ora apa-apa. Neng masuk di halakoh ngaji, kumpulan ngaji, sampean ku dibela karo Gusti Allah. Dek paham, dek ora, dek ngantuk, dek ora, sampean iku apa? Dibela karo Gusti Allah. Mergo kapan sampean wis duwe mahabbah karo Allah, emas karo banyu iku larang banyu. Kowe nek wis duwe mahabbah karo Allah, emas karo banyu larang apa? Banyu. Tenan ta ora? Emas karo banyu larang banyu. Iku nek sampean wis duwe mahabbah karo Allah. Siji mongso Abdul Hasan As-Sadzili niku badhe wudu. Badhe napa? Wudu. Barang wudu nyiduk banyu sing diciduk ora rupa cairan tapi rupa glondongan emas. Apa ketikane Mbah Sadzili? Gusti, kula niki kepengin nyembah jenengan, kula pengen manembah jenengan. Lewat sholat sujud dengan jenengan. Kalau mboten saged sujud nek ora wudu. Lah wudu butuh napa? Banyu. Kula niki mboten butuh emas Gusti. Butuh napa, Mbah? Kira-kira nek awakmu sing lakoni piye kira-kira? Mesti pikiranmu ngene, pikiranmu mlaku. Ah ya alem emas, Mbah.
kena tinggal tuku sumur, kena tinggal tuku sipil, iku apa sih? Iku namanya omongan-omongan bukan cinta, omongan nafsu. Nek pikiranmu ngono, penak lah, duit lah, cocok iki gitu ae. Iso ae aku untuk emas terus aku nukono banyu. Lah nek mikir aku ngono, lah nek pas untuk emas terus ape tuku jedil terus mati terus piye? Lah yo agak sito kowe. Yo. Dadi wong nek duwe mahabbah karo Allah, emas karo banyu iku luwih larang napa banyu. Jadi mulai ini penting. Ya, emas karo banyu apa larang banyu. Nek kajirone yoga apa? Apa iku? Ya niku mahabbah. Lah, mula sampean niku berarti ngene, berarti sampean niku wong-wong sing panci dipilih karo Gusti Allah. Dipilih apa? Lewat jalur khusus sing jalur mau mesti insyaallah mesti disenengi karo Gusti Allah. Wis ngono ae, gelem ngaji disenengi. Sampeyan duwe pari urung mesti senengi, sampeyan duwe bondo urung mesti disenengi. Tapi nek ngaji, nek raketan piye-piye lah itu bukti Anda disenengi karo Gusti Allah. Jadi nek sampean kepengin bojomu tambah seneng karo awakmu, nek kepengin anakmu tambah seneng karo awakmu, apa jalure ngaji. Karena kula pengenane ana wong duwe masalah karo wong ngono. Ayo tinggal ngaji. Pokoknya tinggal ngaji. Lah kok malah ngaji piye basah kowe ngaji ora usah kakek takon apa kowe. Pokoke ngaji ya kowe. Kok tak terangno ora cetha kowe. Wis pokoke ngaji. Insyaallah mergo wong kapan diseneng karo Allah, Gusti Allah bakal ngumumna karo malaikat, malaikat bakal ngumumna karo penduduk langit lan penduduk bumi bakal nampa apa jenenge apa wae. Berarti maknane penduduk bumi bakal seneng. Oh nek seneng ku pilih seneng. Senenge kleru saithik ku. Cara seneng iku kleru saithik ora dadi apa. Aja kleru, aja apa saithik akeh wae ora apa-apa nek seneng iku. Mergo nek seneng iku apa? Tai kucing wae rasa jong. Ya ta ora, kowe nek seneng, tapi nek ora seneng, coklat to dadi telekku. Wis kowe kan nek pas bojomu ora seneng, mau wae dhuwit akeh lah ngono kadung mencurek lak mencurek ayo. Oh, coklat dadi telek kucing yo. Tapi nek seneng telek kucing dadi coklat. Makane seneng ngono. Makane ya sampeyan segene Jalaluddin Rumi nek ngendika ibadah tanpa cinta adalah beban. Ke beban tanpa seneng ya. Lah seneng iku peparinge Gusti Allah. Terus kalau Allah sampeyan ora iso mau goleki, tapi iso mau usahane. Ibarat iki udan kok langit bres nek sampeyan ora gelem nado banyu ya ora ngarah entuk banyu. Lho sampeyan kepengin entuk senenge Allah, carane piye? Nadone lewat ngene. Ngaji, seneng karo wong sing disenengi karo Gusti Allah. Jadi wong nek kepengin mendamaikan sesuatu apa? Ya supaya ngaji. Sowan kiai ngaji wis mulak ditata dhewe uripe karo Gusti Allah. Nggih, niku seneng. Wal maqalatus sabiah mandaka min khalisi mahabbatillah sagulahu dzalik an talabid dunya wa khasu an jami'il bashar. Sapa wonge sing wis ngrasakno lezate mahabbah nanggone Gusti Allah, sing wis ngrasakno lezat ya mahabbah nanggone Gusti Allah, wong mau bakal adoh sangka golek
dunya. Lan piyambake bakal merasa asing dengan manusia. Karo menungsa wae asing, apa meneh karo duwe. Jarene donya iku ibarate ulama-ulama iku donya iku kaya apa batang. Ora ana sing golek batang kejaba asu. Iki lah jarene apa wali wah. Iki ngaji-ngaji, kowe nek gak sebenarnya ngaji, pun ora wis yo. Donya kaya batang. Ora ana sing golek batang kejaba asu. Kowe nek kepengin golek donya, berarti kudu oyo-oyoan karo asu. Asu kuwi ahli swarga. Yo. Jadi wong nek wis ngrasakno mahabbah. Mahabbah itu ya, mahabbah seneng karo pangeran, kamu akan merasa asing dengan menungso. Karo menungso iki asing. Makanya Islam ngomong, Islam adalah apa? Islam ku tekone ku aneh, bali yo aneh. Lah wong nek wis diwek seneng karo Allah, kelakuane biasane yo aneh. Lah ya wong do sibuk golek dhuwit dene malah golek wiridan. Makane wong nek seneng karo Allah iku jenenge majnun. Majnun makna apa? Ketutup kabeh pikiran. Mung fokus karo Gusti Allah. Makane wong nek seneng karo Allah iku tidak peduli dinyek wong ora krasa, dinyek wong ora krasa, dipuji wong ora krasa. Ora penting. Kowe dinyek ya biasa, ora dinyek ya biasa. Tenang, mergo ini fokus meneng Gusti Allah. Mangane usah mahabbah kowe sampean seneng ini iki lho, ngaji terus iki gak sesuai to. Nek urung iso ngrasakno lezate ya wis sing penting ngaji. Ora setiap wong iso ngrasakno lezate. Mung wong-wong sing dikersakno karo Gusti Allah. Jadi alamate wong seneng Allah iku apa? Wong mau akan merasa asing dengan manusia. Maknane nek asing iku ana bupati lewat ya biasa. Ana presiden lewat ya biasa. Ora kok kathek aku takon presiden tah nomere tak simpene ben aku iso wae. Iki jenenge tomak. Paham ya? Tomak. Ya, anak presiden biasa wae. Pikirane nek wong ora ngono. Wah, kenal bupati cah. Nek di WA, nek menawa entuk batu. Iku akhirnya ana donya maneh. Dadi wong nek seneng karo Allah itu tenang. Dia akan merasa asing dengan jangankan dengan manusia, ambek dhuwit wae asing. Dekne mlakune mung krana perintah Allah ning kepeksa. Mergo dunya iku kaya batang. Dadi dene iku mergawene karena kepeksa, mergo dipeksa karo Gusti Allah sing dinyang Allah. Batang-batang lah ora masalah. Asline ya wegah ning krana pikiran ngakon ngono ya wis pokoke budal. Iku apa? Sen. Makane sampean ora iso ngarani wong rekoso gak iso. Secara doer gak iso. Kowe tau melu penak tempurung Mas. Urung mesti. Ya mergo nek ora iso ngrasakno lezate seneng karo Allah, wong mau iku asing karo wong karo menungso dan ngomong piye? Dia akan apa jenenge tidak disibukkan dengan dunia. Nggih, muga awake dhewe kaya ngono amin Allahumma. Wis sampe sampe aku wis. Sampe aku tenang sampean. Wis saiki kok sampean lho. Delok jalan ya sampean aku maro gandu jalan ya Allah. Ono iku jembatane urung kena muter dalane elek. Ini kalau tidak dengan cinta tidak mungkin. Kowe tanggomu mau utangi ya ora gelem, malah dipisah. Wis donya iki cara model
dalan sing apa gronjal batang kabeh. Gronjal maknane batang. Nek wis ora gronjal apa sing kudu diapiki dengan cinta? Sekoke diapiki ya, atine diempukno supaya ngadepi dunya ku ya empuk ngono, ora gampang patah hati. Ya. Iku nek aku seneng wis tenang ae. Sampeyan ganti dhuwit duwe seneng wis ora ngarang ngrasakno. Pujian ora krasa, hinaan ya ora krasa, sing krasa mung kehadirane Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah.